Dawalih atur meninga adicara panggih kematen badhe kapurwakan wonten kae pangestu. Sineguyung tata rias Sekar Ayu Salon saking tlatah Boden Dawan Lor Sukodono Lumajang. Dan nanti diabadikan bab fotografi dan juga artis videografi dari Desa Dawan Lor Sukodono Lumajang. Sineguyung Pranoto Swara apa audio sound system saking tlatah Padang Lumajang. Yun berkaing pangestu mugia adicara Purwomadya Wasana saged katindakaken kanthi sebada lulus lebih saking dicara. Amin ya rabbal alamin. Lang indriya mangu mangkung kanduhan rimang om awike namastu namasidam bismillahirrahmanirrahim kanthi anyebut asmaning Gusti kang maha welas kalawan maha asih. Katiti Surya kaping selangkung wulan Januari 2026 panjenenganipun Bapa Medala Ibu Samiyarsa angentas putra amiwaha siri ngadani adicara jemuk temanten amit pasang kaliman tabib tinebihna saking iraduni tebih saking tulak sari mugia tansah tinebihna saking siku dendaning Gusti netepi adat widi-widana ingkang lumampah wonten Laladan Mojo Kecamatan Padang Lumajang arsa nggelar adicara jemuk temanten sampun satata diri sawiga ing gati sang juru suboga wujuding uba ramening pinanganten tanggap sasmita parisamit sasmita dumateng tumarna catur ambedal posito adi kang winastan Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru sampun satata diring sawiga ing gati adicara panggih temanten ya kapurwakan binarung muli pradangga yanto cinandra kain kadya maesa anggegiru pating calengkring mulangi pradangga kebukira ya napa ing padha sang Abagus Abdul Wahab angranting kang rawan nggih Mbak Diah Evitasari kang kadhiraken ingkang bapa dalah ibu Lene Rupuspita adi kang winastan Kalpataru Dewa Daru Jaya Dinaru tuwuh manjing wujuding catur netra apaguti manah andhari rasa ginatan tansarata bebalang gantal ingkang winastan Gondang Kasih kalawan Gondang Tutur ya jumangkah
Genapak kanang atiga brol pecah sanalika datas datan maujud malih dadati dumadi ing mbisangipun sagetam Kartumangkar putra wayah kangge nglanggengaken sejarah ngaturaken sembah sungguh kula kang iya Adi nyuwun ngersaning Gusti antara kabagyan kamu kadheraken jajar sumanding ingkang winastan junjung derajat ya napa ing padha Gusti sesemban kula kang sejati paring anugraha dhateng temanten kekalih langgeng kenya jejuduhan langgeng kenya jejuduhan ugi Gusti tansah kanugrahan karahayu putra temanten kekalih tansah jinangkung ugrane Gusti Padya Mulya nyawiji kadheraken minggah ing Sitinggil Pinaturata linembaran sindur kang awarna rekta sinulam nang seta kang ateges waning bebener ngedohke ing kanestan tinuntun dumate kang bapa dala ibu minggah ing sasana Panjangka Mulya ing ngarsa sing tuladha ing madya mangun karsa tuturi andayani ing ngarsa tansah tinuntun marganing kautaman ing madya putra temanten kali sayek saeka kapti ngayahi jejiban kala krapi tuturi handayani ingkang ibu tansah hanyeng kuyung menapa ingkang dados gegayuhanira putra temanten kekalih Lonalon jumangkah minggah ing sasana Panjangka Mulya sampun dumugi unggihan kang pinuju ingkang bapa Giya Lenggah arsa angadani adicara krobongan ingkang winastan bobot pangkon timbang den bobot den timbang katresnane putra temanten kekalih nuwun priksa ingkang ibu Pakne piye saja anakmu sak kloron bobot timbange Pak iya ya Bumi tak bobotan padha katresnane tan banci dewan ciladan ya Bumi direngkuh padha karo anak iki datan bancin dewan ciladan rinengkuh padha antaraning putra pribadi lan putra mantu sampun paripurna putra temanten kekalih Giya kawinisuda ingkang winastan tanem jero tinanem sak jero-jerone nggir tak wisuda dadi raja lan ratu sedina tak tandur sak jero-jerone sepisan kanggo selawase ya sepisan kanggo saklawase sepisan kanggo selawase jero tancepe dhuwur kukuse adoh kuncarane kabagyan kamulyan binarung nugrane Gusti Gusti tansah mijabahi sampun paripurna adicara tanem jero kalajengaken
Kembul Bujana Andrawina wonten wanodya ayu paring dedharan sanjukan dumateng Sri penganten kekalih ingkang winastan Kembul Bujana Andrawina. Ya ing kono bisa ngrasake rasa asin, rasa seger, rasa manis dirasake bebarengan pan bebasan. Lalakone ngaurip bunga susah padha dilakoni kanthi lila legawa ikhlas sing tenggalih. Ya ing kono kamulyaning agesang kamulyaning urip bakal kasembadan. Kanthi kebak rasa tresna asih dedulangan temanten kekalih. Ya pinaringan wujuding unjukan tirta suci Perwitasari, tirta ingkang wijil saking nugrahaning Gusti. Manjing manunggal nyawiji dumateng Sri penganten kekalih ambok bilih benjang sampun tumapak ing kanugrahan pinaringan nugrahaning Gusti kang awujud pratima kang bisa bangkit tata jalma. Mbok bilih dados lare kakung dados lare ingkang saleh menawi putri dados lare ingkang salehah. Sampun paripurna tanggap sasmita sang juru sumbaga. Ya mandhap panjenenganipun Bapak Amit dalah Ibu ngaturi ingkang raka bisa minggah ing sasana Panjangka Mulya Cakawit nyuwun berkahing pangestu Kang Mas saha Mbak monggo kepareng minggah ing sasana Panjangka Mulya Cakawit putra temanten kalih nyuwun berkahing pangestu ingkang awujud tali dharma. Putra temanten kekalih Gya Marak Siba mring pepunden wujuding tali dharma nyuwun berkahing pangestu ing sakawit ingkang Ibu mili sadangunipun Nawa Candra Sadasawari minangka papan pertapan papaning semedi. Dikalenggan punika Gya Marak Siba mring baba dalah Ibu. Kebak rasa tresna asih den tepuk-tepuk pamudangane kaya trenyuh jroning penggal. Ibu Rama ngaturaken sedaya kelepatan kula. Kula nyuwun berkahing pangestu pikalenggan punika sampun pikantuk jatuh krama kula. Iya yo nggih anakku kowe ora luput yo nggih iki kewajiban niku tak sesuwunke mring Gusti Bagya Mulya urip nggih anakku Abdul Wahab aku titip yo nggih marang anakku Dia Evita Sari tuntunan margane kautaman yo Ki Rama ngestaken dawuh Gya Marak Siba mring kang bapa dalah Ibu ingkang kaping kalih Rama Ibu kula nyuwun berkahing pangestu Ibu Rama kula nyuwun berkahing pangestu. Iya yo nggih tak pangestoni kaya bali. Ya mung piweling guyur jeneng sira dudu bocah maneh. Kadewasaning urip iku merga lelakon. Ya ing kono jeneng sira bakal nemu lelakon kang anyar.
kang bisa nggawa kadewasane uripmu. Ora ana urip kang tanpa coba. Ora ana tresna kang tanpa godha. Kula yo nggih. Kudu eling kelawan waspada. Eling marang Gusti kang akraya jagat. Waspada marang budi pakartimu, aja nganti nalingsir saka angger-anggering bebener. Yo ing kono jeneng sira saklara batuk bakal antuk kamulyaning urip. Khairunas anfa'ul linas. Saapi-api menungso yen topi guna kanggo menungso liyane. Hir anakku. Kae hir bebasan ana wujuding wit kang rembuyung. Ing kono bisa dadi pangayoman sapa kang butuhake. Ing kono hir senenga pitulung marang sapa kang mbutuhake. Seneng dono wewek marang wong kang lagi kacitrakan. Yo ing kono bakal piguna uripmu. Lan aja lali tetep panembah mring Gusti. Aja lali marang panembahira. Ya wong tuwamu sakloron, ya maratuwamu. Ya ing kono sedulurmu tuwa lan guru kang bisa mitrake jeneng sira. Nuwun dumateng para pepundhen, para werda iki. Kadang pisan penyanipun Bapak Rihan dalam para kadang para penderek bareng pinarakan sekejo. Nyuwun berkahi pangestu mugia puter temanten kekalih saged kasebatan menapa ingkang kinayuh saged karengkuh dadi kang kaesti. Dengan demikian berakhirlah sudah untuk acara temu pengantin. Sampun paripurna adicara jemuk penganten diwinastan panggung penganten. Lenembaran berkah pangestu panjenengan sami kang nderek angestreni parjan pikalinggan punika. Sawetawis sungging sesarengan untuk diabadikan untuk temanten berdua dan juga Subo Manggolo Subo Putri Dumas, monggo dipersilakan untuk diabadikan dan nanti juga dilanjutkan dari keluarga besar dari Kedaung dan juga keluarga besar dari keluarga Bapak Hamid dan Ibu Somi. Bardian sonto menika sinengguyung tata rias Sekar Ayu Salon saking Tratah Gawan Lor Lumajang. Sinengguyung Pranoto Swara Ava Audio Sound System saking Laladan Padang Lumajang. Diabadikan BAM fotografi dan juga artis videografi saking Gawan Lor. Alhamdulillah pinaringan gangsar rahayu ati coreng kang benar. Dan nanti dilanjutkan untuk serah terima pengantin.
Nggih. Nggih, kasih ke sawetawis adicara kalajengaken serah terima temanten. Atur kalujengan sih tentrem rahayu mugi tansah sajiwa kasarira dumateng Oh, nggih. Nggih sampun nggih matur nuwun. Saking kedawuh kok sampun kundur terus nggih mboten wonten pasrah serah terima yang intinya Ananda berdua tentunya juga sudah dengan keikhlasan untuk keluarga besar Bapak Hamid dan juga Ibu Somi beserta keluarga besar Bapak Rihan dari Dringu Kedawung sudah bersatu padu untuk saling membina, mengarahkan, memberikan tuntunan kepada Ananda berdua menjadi keluarga yang samawa, sakinah, mawadah, warohmah, dan juga restu panjenengan semuanya sudah mendapatkan ridho dari Allah, diberikan kelancaran dan dijauhkan dari segala balak dan musibah. Amin ya rabbal alamin. Mohon doa restu untuk Ananda berdua, Mbak Diah Evitasari dan juga Mas Abdul Wahab menjadi keluarga yang samawa, sakinah, mawadah, warohmah. Dan bila mana Mas untuk yang ikut juga memeriahkan dari musisi, barangkali artisnya sudah hadir untuk menghibur para tamu, monggo dipersilakan dan dilanjutkan untuk dokumentasi keluarga besar dari Kedawung pun kondur nggih. Waduh, ampun kondur. Oh, pun kondur nggih. Dari keluarga Bapak Hamid dan Ibu Somi, monggo barangkali teman-temannya, kerabatnya, ibu-ibu sing kesel-kesel nemburi itu ya diabadikan biar punya kenangan. Alhamdulillah. Artisnya kok ada rupanya iki. Toko ada, toko anu Pak Bis rupanya. Ndak situ ya. Anu keluarga dari Kedawung ini sudah kundur nggih. Alhamdulillah. Sama serahno wis. Untuk diambilkan kursi. Tidak enak nih posisinya enggak enak. Ini mantan mantan dulu. Ini wis. Iki tempat duduknya aku. Cuman sampean ono kene duduk penyanyi. Duduk.
Betul.